Mauta kaya mangkono. Sedakep risang Rama Ndayapati sigra Sang Maruti matek aji maundri. Nglumpukke angin sak jagat. Handuta hanyuwanaken satriya kang wis bisa nadhahi pengabaraning Kadang Bayu. Pandita Karya wangsit Bindha kumbang ajab sarining tawang susuh angin ngendi nggone ana satriya sedakep saluku tunggal sajake ana swara ora dirungu ana rupa datan dinulu. Satriya iki apa pancen lahir batin nanggone yoga brata. Mara gage tampanana tak tibani udan watu kowe. Kabar pisan ora ginawe rasa. Kalah santosa aku karo satriya iki. Satriya, yen pancen ketrima sing dadi uripmu, kowe bisa kalih saka udan watu nanging kowe durung mesti bisa kalih saka gegunture jajal werka. Guntur geni tampanana. Satriya, tibane angin Garuda mbuh tibamu kowe. Hayaning angin ora tumama. Merga kalah kelawan weninging napas nupusmu. Ya aku mundur wae. Gajah Situ Bondo. Satriya, kepeksa aku tegel karo kowe. Kena dayane guntur lemah, digulung dayane lemah, mbuh dadi apa kowe?
sing wekasan aku. Ing kene kowe bakal ketut kelawan ilining ombak. Tibani guntur banyu pepes sing dadi kekuatanmu satriya. Edan-edanan ombak banyu sing gedhe bisa asat. Yo aku ngakoni dayaning guntur banyu isih kalah kelawan banyu anggamu. Kadang bayu datan bisa ana kang nibani gegunturira. Ing mangke ana angin lesus lir pinusus. Minangka dadi utusane Sang Anoman. Amung sak gebyaring caleret risang Dananjaya ilang saka Pandulu dumawah ing ngarsane Sang Wiku Begawan Kesawa Sidi. Mara Sang Arjuna Esmunira kamanungsan kasarepan tingkaing mungsuh iki panengah Pandhawa Arjuna kaluhuran sabda paduka Sang Adi Panemban. Wuruhanira Raden, aku kang mangasrama ana kene dene peparapku Begawan Kesawa Sidi ya Begawan Kesawa Widi. Rumaos gawok pamikir kula Panemban dene mboten mangartos sangkan paraning bilai kula sampun mapan dhateng mriki. Kabeh mono dumadi saka weninging cipta lan weninging krida bratamu. Aku kepengin nyuwun pirsa apa Raden wis antuk wujute wahyu kang sira karepake nuwun inggih dereng Panemban. Gandeng kabeh wis kok tebus kanthi krida brata. Mula panjenengan ingsun ora kabotan medharke wahyu Makutha Rama iki marang jeneng para Janaka. Mara gage dikepara ngayun lungguhmu. Awit wahyu Makutha Rama utawa pepakem Astabrata mono ora wantah wujud nanging wujude piwulang. Rada maju tak wejang wahyu Makutha Rama utawa pepakem Astabrata iki Janaka. Sarata palwa Resik arsanira nikayo mati Raden Janaka kang sinebut wahyu Makutha Rama mono isine piwulang pepakem Astabrata. Piwulang kanggo wong kang jumeneng pangarsa utawa pemimpin. Astabrata saka tembung asta kuwi 8, brata kuwi laku. Tegese pangarsa mau kudu nulat lekase 8 perkara, ya kuwi Surya, Candra, Kartika, Himanda, Bumi, Geni, Samudra lan Maruta. Siji Surya utawa srengenge. Surya kuwi sipate panas nanging uga dadi srana tumraping dumadi. Semono uga jejering Nalindra kudu netepi watake srengenge
lire pangarsa kudu mamardi wong sak praja sepi ing pamrih supayane rame ing gawe ingkang wekasane wong sak praja bisa hangunduh marang kuruping pakarti praja kang kaya mangkono iku bakale isine titi lan tentrem angka loro candra utawa rembulan iku pakartine madangi ing pepeteng tur watake uga nyengsemake mangkono uga pangarsa kudu bisa netepi watake rembulan pemimpin kudu aweh pepadang marang kawulane kang nedeng nandhang pepeteng dene tumindake pangrengkuhe marang wong sak praja dianggep kulawargane dhewe wusana wong sak praja padha sumuyut sarta sumungkem ring sang nata praja kang kaya mangkono bisa nuwuhake karta lan raharja angka 3 Kartika utawa lintang kuwi dadi pepasren wansi bengi lakune dadi panengeraning mangsa kala mangkono uga wong dadi ratu kudu seneng olah kasutapan lan kudu bisa dadi tuntunan sakataing tindak ora kena singlar saka kautaman kang pungkasane wong sak praja bisa netepi nepa palupi marang panjenengane nata praja kang mangkono isine mung kebekan karaharjan Raden angka 4 Himanda utawa mendung kae nonton wujude wae wis gawe giris kang padha tumingal dene pakartine gawe penguripan saking tetukulan nanging uga dadi pangrasuking dumadi mangkono uga sang nata kudu netepi watake mendung yen pinuju ngasta bebenering praja kudu nanduke singit-wingit ya mung dumawaing pangandika tansah ngegungna para marta ning kosok baline yen wis nibake bebenere praja ora kena hambau kapine ora kena pemimpin bedake keluarga apa kulit daging lamun sang nata bisa tumindak kang kaya mangkono bakal nuwuhake pengati-atine wong sak praja. Praja kang mangkono iku kena diarani luhur Raden. Angka 5 Maruta utawa angin. Angin kuwi nyerambahi kabeh kang gumelar. Nadyan papan kang delik lan rungsit kabeh padha kawratan dening angin. Semono uga pangarsa kudu titi kelawan saliring paniti priksa. Ora kena nyepeleke perkara kang gedhe lan cilik. Sarta sang nata nindakna tumindak anamur kawula ing pamrih bisa ngawruhi kahanan kang nyata. Praja kang kaya mangkono iku kawulane ora bakal kagiwang dening panemuning liyan utawa kang ateges jejeg lan santosa. Angka 6 Dahana utawa geni. Geni kuwi watake brasta sapa wae kang sesenggolan. Rehne Nalendra Mono kang ngecake angger-anggering praja ora ketang kuwi keluarga utawa sentana apa kawulane yen pancen kleru kudu dipidana bobot timbang kelawan kaluputane. Praja kang kaya mangkono Raden kena winastan adil. Angka 7 Samudra utawa segara. Samudra kuwi watake momot lan jembar semono uga jumeneng ratu kudu niru watake samudra. Ya kuwi jembar lan momot ala becik kudu kamot sarta ora kena gething keburu sengit kelawan sawiji-wiji. Praja kang kaya mangkono bisa nimbulke golong gilik kawula lan gustine. Angka 8 kang pungkasan Bantala utawa bumi. Bumi kuwi watake santosa lan suci. Jumeneng ratu kudu bisa netepi watake bumi. Demen geganjar marang kawula kang labuh marang negarane. Uga aja gampang kegiwang marang hambeke para wadul. Lamun sang nata ora gampang kegiwang ucape hambek wadul, ora mokal wong sak praja bakal hamarsudi mring kasusilan. Praja kang mangkono kena den arani Kuncara Raden. Raden Arjuna piwulang Astabrata kang wis ndak wedharake iki pranyata dadi lambang tumuruning Mahyu Makutha Rama Raden. Waduh panemban. Ngaturaken gunging panuwun awit wedharan pepakem Astabrata ingkang mengku pralambang Wahyu Makutha Rama panemban. Ya Raden, sak mengko jeneng sira Raden Enggal Kundura ing kasatriyanira kepara panjenengan ingsun titip pusaka Kunta Wijaya Ndanu iki tumulinggal kundurna marang sing kagungan ya Raden. Lho punika pusakanipun Kakang Basukarna kapara nyata.
Wis ora wajibe sira Raden milik marang pusaka iki enggal kondurna marang kang kagungan. Ngestakaken dawuh Sang Wiku kepareng nyuwun pamit paremban. Iya Raden Kalisa saka Sambikala. Wis lega sing dadi rasane Ratu Ndwarawati Prabu Kresna. Dene Prabu Kresna wis bisa dadi lelantaran tumuruning wahyu Makutha Rama marang Dimas Yayarjuna. Yayi Janaka, sira durung teka Ngamarta wis tak disiki lakumu, Yayi. Kudang-kudang tansah bisa ngeladi sekali lagi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng. Pagi, Truk. Selamat pagi Bagong. Pagi banget, Mas. Wah, luar biasa. Jam loro punjul 10 menit manut jamku. Nyambut gawe iki yen kanthi didasari rasa seneng, rasa bungah, rasa bombong ya toh. Waktu iki nek lumaku kaya banter banget. Iki masih dalam rangkaian adicara tasyakuran pernikahan ya, Truk. Mas Gareng. Mula acara pernikahan gelar acara wayangan iki jane mung kepengin jumpuk hikmah falsafah saka dunia pemayangan. Contohnya apa, Truk? Contohnya apa, Mas? Ya kuwi mula wong mantu ngadani wayangan kuwi mergo duweni kekudangan. Mantene kon tiru bojone Raden Janaka. Bojone Raden Janaka sapa le? Garwane Raden Janaka sing kaprah kuwi ana 3.
Ya kuwi Wara Sembadra, Gusti Ayu Wara Srikandi lan Dewi Larasati, gitu. Ketoke kuwi mung jeneng, ning sejatine duweni teges kang becik, duweni filosofi kang apik. Ngono to, heeh. Piye le? Sembadra. Sembadra kuwi saka tembung sing sembebodra. Tegese seneng bangun, seneng gawean. Saka sing durung ana dadi ana. Manten anyar ya kudu ngono. Maune durung duwe omah, ya kudu sing sembadra omah. Ah ya, Truk. Wong kuwi perwira nek iso mentas dhewe. Arep omahe nggur sak omah keong ibarate ning yen saka hasil keringete dhewe perwira ya, Truk. Betul kuwi falsafahe Sembadra Mas Gareng. Sembadra uga duwe nama lain ya kuwi Dewi Bratajaya. Ya. Brata tegese laku, jaya kuwi unggul. Temanten kudu iso unggul ing laku, tegese pangandikan, pikiran lan tindakan harus mencerminkan akhlakul karimah. Kuwi Bratajaya. Bratajaya, heeh. Lah yen Srikandi, Truk. Srikandi, Sri kuwi tegese ratu utawa pangan. Kandi kuwi wadah. Ing kene mengku karep wanita kudu dadi wadah pangan sing becik. Kudu dadi wadah sing utama kaya kautamane ratu, ya. Aja dadi pedaringan bubrah. Lah wis pedaringan bubrah ya ora Srikandi meneh iku. Jare peceren kuwi. Ayo. Terus sing pungkasan garwane Raden Janaka Dewi Larasati. Yen wis bebodro lan wadhe becik, kuwi rumah tangga sing bahagia sing wis laras atine, ya. Satemah nemu Janaka utawa janah tegese swarga. Amin, Truk, amin. Mung bisa ndedonga muga-muga dedhaupane Kang Mas Niko lan Mbak Yu Putri. Heeh, pinaringan wahyune jodoh bali wis maneh diparingi ayem tentrem jenjem. Heeh. Lan enggal kagungan golek kencana sing bisa totol jalma wujude putra. Amin ya rabbal alamin Mas Gareng. Heeh.
Moncing langit kelap-kelap katon lirikin sanging alis risang maweh gandrung sabarang katulu wukir moyak mayik Kakang Semar Badranaya. Pripun Gus? Ana catur raseksa kang wujudane cat katon cat ora. Lah kok aku arep nandingi, aku arep mungsuh tanding kelawan buta papat. Kok mbok undur napa Kyai? Ngaturi kawuningan punika sanes jamak limrahipun raseksa. Nanging mriko napsune Raden Gunawan Wibisana. Napsune Raden Gunawan Wibisana duk rumuhun. Lah samangke Raden Gunawan sampun anglampahi moksa sak ragane. Nafsu papat ingkang ngawujud raseksa niku ngupadi kasampurnan. Apa kudu Janaka perang tanding mungsuh buta papat kae Kyai? Ya, mboten usah. Dadak cakilan bareng. Dadak nganggo iringan kemuda merangsang. Lah banjur kepiye Kyai? Satriya ingkang bibar nampi kanugrahan niku mestinipun langkung landhep panggrahitanipun. Paduka lepasi jemparing sinartan puji dikir mantra rahayu. Raseksa papat nika bakal bali wonten asal mula-mulanipun tibani jemparing. Nggih. Ora cocok karo solahe Kyai. Lek polah ram kekitrang ning andingku nggur dipanah. Pun to manut kula. Rahina semubang yuang aruna kahadine taraning anggora apuk sabdaning gokila ringkani gara kageter niki dongane enggong lir wuwu sing bini panca
Aduh Bathara Gung Yayi Werkudara mbarep kakangku napa? Yayi Pandhawa biyen wiwit muda tumaruna wis tinilar Kanjeng Rama Pandhu Dewanata. Uripe ora cetha kelambrangan bebasan papa riman Hangulandara. Nanging kabeh mau bisa dilakoni kanthi mulunging ati, sabar kang tanpa wangenan, pasrah sumarah marang purbaning Gusti Kang Maha Murah. Wohing kesabaran Pandhawa bisa manunggalake cipta rasa budi kelawan karsa. Kasembadan babati wana marta kinarya adeg praja. Iya. Pancen bener. Apa sing dadi dawuh pangandikane Dwija Kangka kakangku? Mongko Yayi, wiwit biyen mula Pandhawa wis prasetya sabaya mukti sabaya mati. Ngibarat kaya direndhok sak petarangan mati siji mati kabeh mukti siji kabeh melu hangrasakake. Mula ndak jaluk yudi Siadi Werkudara kang jembar jangkae. Arehne sak mengko adimu Panangah Pandhawa mentar saka Praja Ngamarta. Lunga saka Madukara lugunipun kakang kang bakal jumangkah. Nanging awit saka gedhening sesanggeman ya kuwi hangayomi para kawula sak praja. Mula pun kakang nyuwun pambiyantune Siadi golek ana murcane kadangmu para si Janaka. Hayuwa kongsi bali kalamun durung pinanggiya lan durung gegandengan kunca kelawan adimu Satriya Madukara. Aku njaluk pamit. Lewato tepining lepen kang bening banyune supaya enggal bening lelakon iki Dimas.
tandang risang bayu siwi ritunggul manembah iya jagat dewa Bathara iya jagat dewa ngobong klasa durung langgonku ngubengi jagat iki pranggul satria kang gedhe dhuwur Bagah pideksa godhek wok simbar caca pating grantong otot pepayune pyuh derajake bocah iki seneng topo seneng tirakat ketitik awas marang bangsaning alus Raden aku sapa jeneng mulan saka ngendi pinakamu Satriya Jodipati Bima Sina ya arek Kudara kekasihku bali takon. Kumbakarna aranku, kowe abadan sukma. Ya, aku wis abadan sukma. Kowe sumurup marang klebating bangsa alus. Sumurupa Pandhawa mbiyen nalika mbabati Wanamarta dene wujuding lenga kang aran Pranawa Jayeng Katon. Bayane bisa nyumurupi klibate bangsa alus. Lah dialah. Tetes mata kok iso nggo delok bangsane Cim. Raden Werkudara kowe sing tak goleki, aku ora duwe urusan karo bangsane lembut. Bener kowe ora duweni urusan karo aku nanging aku sing bisa nyampurnake Kumbakarna mung kowe. Kowe golek dak-dakaning pasulayan minggiro. Aku arep golek ilange adiku Janaka. Ora kelem semingkir yen durung kasembatan setiaku. Hancur petah dasmu.
Genya Bandayuda datanana kang kalindih. Perang antaraning Raden Werkudara kali Sukmane Raden Kumbakarna ngentekne wektu 7 dina 7 bengi. Rame ora barbar perange. Jibek bebek penggali sang sena gya sedakep saluku tunggal nutupi babahan Nawasanga. Datanana kang winawas muhung kawas padanging kawicaksanan meminta daya kekuatan marang purbane ingkang kawasa. Tatkala ana Prabu Angin ingkang mijil saking anggane sang Werkudara bangkit nulakaken sang Kumbakarna dikira manjing ing pupune sisih kiwa minangka dadi talan kaswargane. Tampuh kuning angin kukura kraning harga Sara piye kok kaya wong bingung jeliteng Kresna lakangku kakangku kaya lakangku lha bubar wae kowe madhep ngarsane ingsun kaya wong bingung bilung-lungan. Aku Bandayuda. Karo sapa? Karo Sukmane Kumbakarna. Ora ana sing menang, ora ana sing kalah satemah aku ndedonga marang purbaning Gusti. Ana daya kekuatan linuwih nyerot Sukmane Kumbakarna. Lah kok mancing ngono pupuku sing kiwa. Iki pratandha apa? Aja masu melang rasamu, Dimas. Sukmane Kumbakarna pancen kaswargane ana ragamu. Malah kepara bisa nambahi daya kekuatanmu. Iya. Blakasuta blak kutang terus terang. Lungaku goleki murcane Jlamprong. Gandeng Pandhawa lan Kresna kuwi ibarat kreta jaran sak kusire. Pandhawa jarane kusire Ratu Ndwarawati. Mula kowe ya kudu melu tanggung jawab tumrap ilange Jlamprong. Aja kuwatir ya, Di. Lungane Adiwaha nyadong tumrap Wahyu Ratu kang winastan Makutarama. Arjuna nglakoni krida brata kinaryasrana katentreman lan karharjane negara Ngamarta. Para dina samengko Janaka wis kasembadan nampa wujuding kanugrahan mau. Mulai aja kesone enggal bali ora praja. Manut.
Sirawangi Cakalola tatanendra kumlundung ijening amben banget ngonira nalangsa kaya den pinilara wong tininggal bapa biyung wong tininggal bapa biyung susah dadi cakala ora sisih panduluku Nyai Janaki iki siadi bubar saka ngendi saking pucuking Harga Utarengga duwe perlu apa Hanggaya Wahyu Maekuta Rama Kang Mas siadi wis entuk gawe awit berkah pangestu paduka Kang Mas kula sampun pikantuk damel syukur sekali jumurung Yodi pun kakang melu ngempek Yom Yodi bola bali yen siadi bakal Hanggaya Wahyu mesti entuk gawe ora mokal manten siadi banter topo bratamu mbok menawa ana mulu iki menggalih mbok kakang kepengin ngerti wujude Wahyu Maekuta Rama kuwi kaya ngopo monggo keparamirsani Kang Mas wong iki genah Kunta Wijaya Danu Maekuta Rama piye to? Walah Dik. Arep ngapusi kakange wae. Matur nuwun ya. Saka kendi iki mau pusakane? Inggih awit mundi dawuhipun Begawan Kesawa Sidi inggih bekan Kesawa Wedi. Marem rasaku tak rewang aku mrene iki mau ya mung bakal umpadi ilange pusakaku. Ya muga-muga Wahyu Maekuta Rama katremana jiwa lan aragane Yayi Janaka. Sira pantes sinudarsana kabeh para satriya. Pun kakang ngakoni pancen kalah awu babake nindakake prihatin. Wis ya Di, enggal baliya akeh sambikaling marga nyuwun pangestu Kang Mas. Aku kluruk rame kapiarsi Wawa kalong luru pandelian Dreh kawanan ing semune Wetan bangsulaipun Meratahan dani yen wis bangun enjing Yayi Kandihawa. Kepiye Kakang Sintawaka? Aku lan kowe ngurmangsani dadi manungsa sing kliyang ngabur kanginan kudung langit kemul mega. Bisane aku lan kowe ndaya kamulyan kan nisrana anggaya kanugrahan. Dina sakmengko bakal ana wahyu kang tumurun sinebut Maekuta Rama Yayi. Kakang Sintawaka piye? Manut pekabaran mbok bakul sinambi Wahyu Maekuta Rama kang tumurun ning Wukir Kutarunggu wis ginayuh kelawan panengah Pandhawa kekasih Raden Harjuna. Kapalang ana mlempat karanti medhot. Goleki sing jeneng Raden Arjuna yen wis ketemu enggal diperjaya karepen Wahyu Maekuta Rama bisa direngkuh aku lan kowe. Manut Kakang.
Rarate pandam sumulung Amadangi jroning pasareyan ngenani watana remu-remu kalingan ngahangrangan sang kyah manah hengkung sumungkem guling sang kakung hangrerepo durung sanggon nglumaku kepapak ana pawongan sakloron ngaku sapa jenengmu ki sanak aku Bambang Sintowaka aku Kandyawa bari takon satriya jenengmu sapa satriya Madukara Panengah Pandhawa Arjuna ya Janaka kang dadi kekasihku sira sing tak upadi Mara gage wulungna wahyu makunara marang aku becik semingkir aku ora duweni niat memusuhan kakean bebangal remet dadi awu kowe abang biru lampune disko awakku mikir bojo loro nyen Janaka kula nyuwun pangayoman Prabu lho Janaka beset kulismu deleweran kang dadi getihmu saka ngendi Dimas wonten mangsa ingkang ngrabasing yuda badhe ngrebat Wahyu Makunara pawongan kekalih wau naminipun Bambang Sintowaka dalah Bambang Kandhigawa. Aja nyawang nganggo netra walaka ning sawangan nganggo netra Pramana Jati. Kula dereng jungkap ka Prabu. Tak bisiki sik. Wis krungu urung? Dereng aku urung bisiki kok. Wis ndang budak nyuwun pamit. Raden, ayo kowe maju meneh. Apa arep memungsuhan karo Sintowaka? Aku ora bakal wani karo kowe. Lho, kowe mau wis kelakon perang tanding musuh aku kok kowe mundur kok kowe banjur ngomong ora wani karo Bambang Sintowaka. Aku ora wani karo salah satunggaling wujuding wanita. Asor derajate wong lanang yen wani karo wanita. Lho, aku iki lanang, kowe kuwi wedok. Wong genah blegerku kaya ngene. Aku iki lanang, kowe wedok. Aku lanang. Ayo. Ki apa iki? Oh, ora badar sedare wujud. Iki drijiku mlebu. Pangeran Sri Kandya malih lemu. Nggih. Sintowaka dadi garwaku wong manis lara ireng, Kandhihawa dadi garwaku wong cantas Sri Kandi.
Iya pangeran put-pute aku golek ilungane peyan. Ya ditinggal pangeran Arjuna rasane sedina kaya setahun. Aku nyun pangapura marang genduk sakloron. Elung aku hangupadi kanugrahan kang sinebut Wahyu Makutarama kang dina sak mengko wis kasembadan tak gayuh. Wahyu Makutarama iki wahyuning ratu dipepuja lan dipepuji. Mbuh turune lara ireng apa turune Sri Kandi besok bakal ana kang kajumenengake dadi ratu gedhe bisa mimpin bawat negara lan bisa ngayomi para kawulane Sresenan jagat saisine.